Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Hadratil muhtaramin wal muhtaramat, para kiai, para ibu nyai, sesepuh bin sesepuh sedaya ingkang kula mulyakaken. Sedaya pengurus nadhiriyah maupun takmiriyah Masjid Al-Falah yang kula mulyakaken, jamaah Majelis Pengawasan Wisata Ahad Enjang Masjid Al-Falah, hadirin hadirat yang berbahagia, Enjang menika kula ningali rada beda karo biasane. Kula mriki ping sekawan apa ping gangsal niku biasane kepek tekan mriko-mriko. Ketingalipun niki kupat efek. Keranten bodo kupat. Terus podo gawe kupat lali ngaji. Tapi boten nggih, boten lali. Keranten keluarganipun saking Jakarta, saking budi-budi tasih kempal, mila mulyakaken tamu-tamunipun. Ngaten nggih. Dados boten napa-napa, ampun dicidro, ampun dipun salahaken. Menika jane nggih pun kepengin napa malih di suasana ingkang tasih maaf memaafkan, saling nyuwun ngapunten. Ah menika nggih mesti padha kepengin. Tapi sekali lagi wonten wigatos ingkang sanget, wonten perkawis ingkang lebih penting daripada ini. Para ibu bapak ingkang kula mulyakaken, kula dipun dawuhi kalian pengurus, kula tangklet lho kok bodo-bodo. Anggen iki menisan kali halal bihalal. Pertanyaanipun kok ono kata halal bihalal iku sangka bahasa apa? Sejatosipun dari sisi lafal, halal bihalal niku orang artinya apa-apa. Halal niku bahasa Arab, bi niku nggih bahasa Arab, halal nggih bahasa Arab. Tapi digandeng dadine basa Jawa. Halal bi halal, mboten nonton bahasa Arab kok halal bi halal. Tapi wong-wong Ahlus Sunnah wal Jamaah niku mboten gadek perkotaan ngeten niku serapenting, sing penting maknane. Sing penting maknane. Napa maknane? Ya wis ngapura-ngapuronan.
ngantos-ngantos ngapura-ngapuranan menika piyambak niku kadang-kadang tanpa dilafalno utawa lafale kliru mergawe salah kaprah niku tetep kenging. Bodo-bodo ngeten iki. Nek tengene lasem niku wonten kalimat sing wis salah kaprah, kliru gak karu-karuan. Kualik gak karu-karuan. Tapi karena wis paham, ya ora apa-apa. Contone napa? Menawa niki ya ana menawa. Ngaturaken sedaya kelepatan nggih. Tim mriki nggih ngoten. Masyaallah, kula nek guyon ngoten niku tak jawabi. Lho dosaku wis akeh kok malah mbok kei. Kok ngaturaken sedaya kelepatan iki karepe piye? Asline niku rumiyen kan ngaturaken koma sedaya kelepatan nyuwun pangapunten. Ngoten nggih. Disingkat ngaturaken sedaya kelepatan. Lho ngono krana wis paham ya ora apa-apa. Wis padha pahame. Wonten malih sepura-sepuranan niku ingkang kalimate niku mboten jelas. Nggih, kalimat contohnya nggih. Wong pancene biasane biasa dolanan ngoten-ngoten niku kalimate nggih. 00 ya. Yo 00 ya. Oh iya iya iya. Lha maksud e ku apa? Ora ana liya kejaba maksude padha-padha sepura sepura nanak ngoten nggih. 00. Lha kadang-kadang niku ana sing ora nganggo kalimat. Mok kedepan motor tok. Yu yu. Yo yo. Bodo yo, bodo. Yo, bodo. Masyaallah. Bodo yo, yo. Wonten mana sing ora nggawa kalimat blas, mok kedepan motor tok. Tip. Ya wis ah. Padha-padha, padha-padha, masyaallah. Niku sepura-sepuronan niku macem-macem dalane. Niki kalangan kita. Lajeng kene apa? Nah, niki banyak orang yang mempertanyakan. Bahkan tengen-tengen media sosial niku muncul wonten wong sing napa? Nyalah-nyalahke menganggep yen sepura-sepuronan ana ing Idul Fitri ku kliru. Mestinya tidak seperti itu, tidak ada ajarannya. Oh, kurang maca hadis. Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam niku khutbah minggah wonten ing mimbar. Mimbar Kanjeng Nabi niku undak-undakane pertama niku telu, sakniki pitu. Pertama kali niku namung tiga. Kayu glugu, glugu, glugu. Glugu ini apa? Kurma. Glugu, glugu, glugu. Terus kalian Sayyidatina Aisyah dipun gantos menjadi tujuh. Okay. Ketika masih tiga, mereka Kanjeng Nabi minggah wonten ing mimbar niku bodo Idul Fitri. Boten bodo Idul Adha, bodo Fitri. Napa dawuhipun Kanjeng Nabi? Ingkang suraosipun sopo-sopo sing tau tak salai jasate aku mbiyen eling yen aku tau ngelempar pecutku mecut napa niku istilahnya nyeblak unta nyeblak jaran ning gurine jaran iku ana uwong kenek pucuke cambukku sapa ya aku meh njaluk sepura ngaten sapa-sapa sing tau tak salahi sapa ya aku tak njaluk sepura boten wonten sahabat ingkang menjawab artosipun semua sahabat menganggap Kanjeng Nabi mboten ate nyalahi. Barang seketiga
aku ketok embian yon duwe silian. Sopo wong sing tau ngutangi aku ndang omong ke yo tak bayare. Ndadak kakake Ibnu Abbas, kakake Abdullah bin Abbas, namini pun Fadl. Fadl bin Abbas ngacung, "Ya Rasulullah, kula jenengan nate utang dateng kula 3 keping perak, 3 dirham." Saat itu juga Rasulullah membayar cash utangi Kanjeng Nabi 3 dirham. Kanjeng Nabi boten kersa meninggalkan hutang 1 sen pun cara sakniki, 1 dirham pun untuk menuju dateng ngarsanipun Allah. Itu dilakukan wonten ing Idul Fitri. Lho niku lho nggih. Mulakno ditiru sepura-sepuranan niku pada saat Idul Fitri. Dadi ana dalile wonten hadise. Nek ana sing muni ora ana hadise, ah niku mergo kurang maca ngoten mawon. Kurang maca. Pun. Pertanyaanipun lajeng menapa sing disepura tumrape wong-wong sing padha ngapura-ngapuranan iku? Apa sing iso disepura, apa sing ora iso disepura? Engkang saged dipun sepura menika hakul adami engkang rupa omongan. Engkang rupa fisik. Tapi hakul adami engkang rupa bondo mboten saged sedurunge disampekno secara eksklusif. Dados jenengan njaluk ngapura, Kang, sepurane Kang Yos, kabehane luputku sepura. Oh iya, niku sing disepura niku dosa-dosa ingkang mboten bersifat maliyah. Mboten bersifat bondo. Pamane nate nglarani, nate ngrasani, nate secara fisik kecambuk, nate secara fisik kejotos lan sapanunggalane. Niku sing digapura. Tapi dosa-dosa ingkang sifatipun maliyah, bondo, niki kudu dijelaske. Sepurane Kang Yo, sepurane Yuyo, aku winginane kok iku sempet jikuk ndoke pitikmu. Ning gone petarangan tak jikuk siji, kedah dipun jelasaken. Tanpa dipun jelasaken mboten di ngapura. Dadi pangapuranipun Allah berkaitan kalian hakul adami ingkang rupa bondo, mereka dipun gantungaken dateng pangapurane wong sing dizalimi. Wah, lah tapi nate kula ngoten niku kiambakipun menteng kelek. Ah, nek wonge medeng kelek ora gelem nyepura niku urusane Allah. Sing penting kita sampun njaluk ngapura, wis jelasno kabehane tentang wonge niku ngapura napa mboten menika urusanipun Gusti Allah. Ngoten. Niki berkaitan kalian maliyah. Tapi saged ugi ingkang rupi maliyah menika mboten terlalu rinci mergo banget akeh dosane. Lho kowe njaluk ngapura iku opo ae? Ya semacam-macam, Kang. Aku mbiyen iku ya ndokem ya tau tak jikuk, dhuwitmu bendina tak jikuk, jumlahe piro mboh selali aku saking akeh. Wis pokoke ya. Sekabehane dosa-dosa, sekabehane kesalahan sing rupa bondo tak ngapura kabeh. Piro ae jumlahe? Alhamdulillah. Tapi kudu dijelasno. Syukur rinci menawi mboten global. Tapi ampun ngantos wong sing njaluk ngapura niki wae niku ndelikke. Aku tahu nyolong niku nek wong iki mau iku sak juta, tapi sing dijelasno sing cilik-cilik. Wis Kang, pokoke saking akeh Kang, usahku gak usah tak critakno niku awakmu dengan harapan wong iki ra roh nek dhuwit sak jutane ndek niku tak jiko. Mereka mboten kenging.
Daipun Imam Syafi'i, perkara-perkara sing iso diaji kerto kanthi jelas iku kudu dijelaske. Niki pangapuran-pangapuranan. Tetapi sederengipun kita menika beranjak ingkang sifatipun horizontal, pangapuran-pangapuranan ingkang sifatipun kemenungsan antar manusia, menika mestine malam bodho niku nggih njaluk ngapura dhisik maring Gusti Allah. Pertanyaannya, apakah betul kita sudah melakukan itu? Biasanya mboten. Biasanya malah karo pangeran niku lali. Lali. Engkang sifatipun eksklusif, khusus. Ada yang jaluk pangapuran umum niku, Allah maghfirli wa walidayya warhamhum, biasa. Tapi engkang sifatipun khusus, rupa munajat dhateng Allah, bebisik dhateng Allah. Dalu, ya Allah, ngeling-eling dosa-dosane. Ya Allah, eling-eling mari keluputan-keluputan sing tau dilakoni. Lajeng bebisik dhateng Allah. Insya Allah sedaya bakal dingapura dening Gusti Allah. Niki. Pun. Salah satu kunci pangapuran-pangapuranan baik ingkang sifatipun vertikal dhateng Allah lan horizontal antar manusia adalah iman. Ketika tiang menika iman, semakin tebel imanipun, menika derajat nyuwun ngapurane kiyambake semakin tinggi. Semakin rendah nilai imanipun tiang, semakin tipis nilai imane, derajat nyuwun pangapuran yang dateng Allah maupun makhluk menika semakin rendah. Sebab menopo? Sebab iman menika landasan setiap manusia beragama. Milo, ampun kesupen. Dalam setiap waktu sing selalu panjenengan suwun dateng Allah Ta'ala menika njogo imane. Ampun sombong. Ah, aku terlahir dari kiai kok. Aku terlahir saka keluarga pesantren kok. Mulai cilik aku dididik agama kok. Mulai cilik aku dalam lingkungan-lingkungan agama kok. Imanku insya Allah kuat selama-lamanya. Ampun dumeh. Aja rumangsa aman dengan iman ingkang saat niki wonten. Panjenengan kedah merasa bahwa di samping kita ada sesuatu yang akan selalu menggoda iman kita untuk menjatuhkan kita. Dengan demikian kita akan selalu waspada untuk menjaga iman. Kurang apa nih Obil anaknya Nabi Adam, kurang apa nih Kan'an putranya Nabi Nuh, kurang apa nih Bal'am bin Ba'ura murid kesayangannya Nabi Musa. Bal'am bin Ba'ura itu murid kesayangannya Nabi Musa. Pointernya raka ruan hebat, orang mau sekedar ilmu-ilmu sing sifate fisik, orang mau sekedar ilmu-ilmu sing kemoto, tapi suwuk niku nggih mati. Bal'am bin Ba'ura sampai wis dadi kiai dogeng, dadi waliullah. Lho, bayangno, wis Bal'am niku wis dadi wali. Nek Kan'an anake Nabi Nuh mulai cilik wis mogol. Obil mulai cilik wis mogol, tapi Bal'am pun dadi wali. Nom-nomane niku wali. Tapi tua-tuane begitu kiambak yang ngaji niku sing ngaji niku ora mok semene tok mboten. Bal'am niku nek ngaji niku
sing ngaji niku puluhan ribu. Padahal pengajian rutin. Kabupaten Tuban niku lho pengajian rutin mentok 5.000 lah. Pengajian rutin ngeten niki mentok wong 5.000. Niku puluhan ribu. Lah kok mboten riwun? Mang Simba etok niku lho sing kanggo nulis niku 12.000. 12.000 iji. Padahal setiap satu mang Simba niku minimal wong loro. Harak 20.000 muncul. Niku sing ngaji rutin. Zaman rumiyin menika menawi wonten tiyang ingkang ibadah wis puluhan tahun niku ditekani karo malaikat. Dikei reward. Kiai, jenengan kelaten ibadahe sampun kiat, sampun dangu, sampean njaluk apa? Allah bakal paring. Penjalukane Bal'am. Kula kepengin wong-wong sing njaluk suwuk tengene kula niku angger kula suwuk mari. Simsalabim langsung digeki kekuatan pinter nyuwuk. Ana wong lara mata disuwuk sepul mari. Sampai-sampai wonten bocah wis mati didemek urip. Niku Bal'am. Sampai akhirnya Bal'am niku nganggep awake dhewe niku pangeran. Lah kenapa? Sebab apa sing dikepingini kasil. Sampai wong mati iso urip. Suwe-suwe mati dalam keadaan kafir. Niku Bal'am murid Nabi Musa. Putrane Nabi Adam. Kurang apa nih Qabil? Kurang apa nih sing wedok? Ya ono sing wedok. Masane gak ono? Wonten. Putrane Nabi Adam sing wedok, sing musyrikah, niku wonten. Naminipun Anuk. Bu. Putrane Nabi Adam niku jumlahe 41. Mulane kadang-kadang nek jenengan entuk ijazah saka kiai, iki waca ya ping 41 mergo iku putrane Nabi Adam, ngoten nggih. Iki waca ya ping 313 mergo 313 iku jumlahe rasul. Iki waca ya ping 313 mergo 313 iku jumlahe ashabul badr. Lan sak panunggalanipun macam-macam. Angka niku ana sirine. Niki ngendikane Mbah kula, Mbah Maksum, angka iku ana sirine. Ana rahasiane. Mulane nek jenengan dipun paringi wong kok ngono ngene selakoni wae. Nariyah ping 4444 lakoni wae. Kanjeng Nabi dawuh maca tasbih sak baris salat pas iku ping 33. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Masing-masing 33 lakoni wae. Kabeh niku ana sirine, ana rahasiane. Rahasiane apa? Allah yang pirsa. Nek sampean dikandani ra ero. Ora ora rahasiane, ra ngoten nggih. Angka-angka mereka niki Mbah Zom niku nate ditangleti kalian sinten Kiai Imron Hamzah Surabaya. Mbah kok teng 4444 niku. Iya, Jong. Mron angka iku ana sirine. Lah nariyah kok semonten niku sirine napa? Aku dhewe gak roh, Jong. Dadi begitu kandha muni ana sirine ning ora roh, sirine niku napa? Niki tentang angka. Nabi Adam niku nglahirno ping 21. Setiap lahir anake loro-loro, lanang wedok, lanang wedok, lanang wedok. Lho mestine kan anake jumlahe pinten? 42. Ning namung 41 mergo ana siji sing lahir lanang dhewean. Rupane Nabi Sis. Nabi Sis niku makome tenggene Libanon teng kota naminipun Baalbek.
Ba'labak utawa Baalbek. Nek wong barat nyebut Baalbek. Rumiyin wonten prangko ana napa niku? Teng mriku ana bekas napa niku? Napa saka-sakane kerajaan Romawi Timur, nggih. Niku Baalbek. Kula nate mriku. Makome Nabi Sis putrane Nabi Adam niku teng Baalbek. Dawane 30 meter. Wes aja bayangna macam-macam. Dawane 30 meter. Lha Nabi Adam niku swidak zira. Swidak zira niku kira-kira nggih 18 napa 19 meter ngoten. 18 meter. Sak zira niku 48 cm. Niku siji sing lanang dhewean rupane Nabi Sis. Ndara aneh. Wong loro-loro-loro kok ana siji sing lanang. Ternyata wonten hikmahe. Pancen Allah niku nek nggawe sesuatu niku ngane-ngane, tapi ya ana hikmahe. Napa hikmahe? Qabil mateni Habil. Bojone Habil dadi rondo, dirabi karo Nabi Sis. Ngerti lho, nggih? Lha iku dulure dhewe kok mbiyen syariate gak popo. Dulur dhewe rabi syariate Nabi Adam mboten napa-napa. Beda nabi, beda syariat. Sing padha mulai mbiyen nganti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam niku sembahyang. Salat niku padha, ning syariate salat limang wektu beda-beda. Salate niku lho padha, padha-padha salate. Mukmin pun nabi Dawud syariate bojo piro ae ora apa-apa nganti bojo 100 nggih bojo 100 bojone niku 100 Nabi Dawud 100 ora apa-apa sebab zaman Nabi Musa niku rumiyin nyebrang Laut Merah Al-Bahrul Ahmar waktu digudak karo Fir'aun niku karek wong 90.000 75.000 wedok 15.000 lanang mulakno syariate Nabi Dawud wong lanang siji kena ngrabeni wong wedok piro ae mulakno 100 syariate Nabi Isa wong lanang siji rabi ya wedok siji tok pitu-pitu syariate. Pun. Nabi Adam niku kurang apane? Duwe anak musyrikah jenenge Anuk. Anuk duwe anak jenenge Auj. Sinten, Pak? Auj. Wonten ingkang nyebut Auj. Auj. Auts niku putune Nabi Adam menangi Nabi Adam 100 tahun sedurunge Nabi Adam kapundhut. Nabi Adam niku kapundhut umure 930 tahun. Walah, tak ngono nggih. Walah umur kok semono. Nggih. Ketika Nabi Adam umur 830 Auts lahir. Dadi Auts niku menangi mbae selama 700 tahun. Tapi apakah Auts ini mukmin? Boten. Niki terlahir saka gak jelas. Auts dhewe niki umure nganti 3800 taun. Auts. Waqila 4500 taun. Jal. Mulai Nabi Adam Idris Nuh Nabi Musa matine Auts niku zamane Nabi Musa. Matine niku mergo polokan. Polokane niku dipentung karo tongkate Nabi Musa. Jadi pengapasan Auts niku teng polokan. Lho kok ngono? Nggih. Auts niku dipateni model napa mawon gak iso mati. Lha piye carane mateni wong dure mawon 23 kilo.
Kene tekan di Tuban, tekan di Telukur Gelo. Widang gak? Widang. Napa tambak boyo? Tambak boyo. Tambak boyo diunggah no cueng. Ilustrasi. Jenengan numpak pesawat, niku dure, niku paling-paling 10 kilo, niku super dur. 10 kilo, 15 kilo, 30 ribu kaki. 10 kilo nganti 15 kilo, niku dur. Ora ketok omah, ora ketok bangunan, ora ketok apa. Gunungnya kadang-kadang ketok, kadang-kadang ora. Auts niku zaman Nabiullah Nuh. Zaman Nabi Nuh nate ngewangi gawe praune Nabi Nuh. Lah Nabi Nuh niku sak kaume niku dhuure mok 30 nganti 40 zira, kira-kira 14 nganti 19 meter. Jenengan bayangno. Uang dure 23 kilo ndelok uang dure mok 14 nganti 19 meter. Ketok napa mboten? Ora ketok. Semut-semut budak. Cara sampean ndelok semut budak. Ora ketok. Nate ngewangi gawe kapale Nabi Nuh. Lha terus piye carane ngewangi? Mboten kok taktuk-taktuk mboten. Jikokno wit gedhe digawa meroro. Tak kei wit gedhe. Tak kei wit gedhe pluk. Akhire krana tau ngewangi gawe kapale Nabi Nuh, auts niki luput suwuk. Luput sembur. Nabi Nuh niku ndonga, "Rabbil tazar 'alal ardi minal kafirina dayyara." Gusti, ampun jenengan sisakan satu pun di atas bumi ini orang-orang kafir untuk bisa berumah tangga. Ampun wonten satu pun wong kafir di atas bumi menika ingkang saged berumah tangga. Akhir kabeh kerem kenek banjire Nabi Nuh, zaman Nabi Nuh. Entek resik sak donya sebab gunung sing paling dhuwur sak donya sekalipun ketutup karo air bah banjir. Gunung paling dhuwur niku gunung napa? Himalaya, puncake Mount Everest. 8900 meter. Berarti banjir di atas 8900 dpl di atas permukaan laut. Sangang kilo banjir niku sangang kilo. Donya sak isine kabeh ketutup bah, mati kabeh kejaba sing ana ning gone kapale Nabi Nuh. Ana sing nggon jopone kapal siji urip sapa? Auts. Mergo dhuure 23 kilo. Tapi mboten kok mergo dhuure iki ambekipun urip, tapi mergo tau ngewangi gawe kapale Nabi Nuh. Luput suwo. Ora mati. Lho berarti dungane Nabi Nuh niku mboten mandi. Mandi. Sing bisa berumah tangga kabeh mati. Auts, ora iso berumah tangga. Dure semono musuh semut budak. Piye carane rabi? Sapa wong sing gelem? Ora ngoten nggih. Akhire ora rabi. Krana ora rabi, luput suwo. Urip dhewe. Niku auts. Masyaallah. Niku nek niki cerita teng tafsir-tafsir nggih, digawe tafsir-tafsir niku. Auts niku nek digodho, digodho karo kaum Nabi Nuh, napa kaume kaum-kaum sing rumiyin, ngoten niku ngamuke niku lucu. Lan godhone niku nggih godho biasa, ana wong lanang kok ora rabi-rabi. Niku godhone ya, hei, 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 ora rabi, hei, kapan rabine? Hei. Hei, kapan rabimu? Ngamuk Auts. Agar dielingno perkara rabi, ngamuk. Mergo napa? Kepengen. Kepengen ning ora iso. Ngamuk, ngamuke pripun? Nguyah. Ngapunten, ngapunten nggih. Nek ngamuk niku nguyah. Napa nguyah niku? Pipis.
Lha nek pipis banjir bandang. Semut to, Pak. Ya Allah. Semut budak cilik-cilik dipipisi tur banjir bandang. Katut jupi nek tengene jeding. Nggih. Wonten semut ngoten niku pipis ya. Cara niku terus banjir bandang. Nah, kadang-kadang mboten nguyah itu. Nek itu gelombang danau. Cuh danau. Nembi jajal jane bayangno semut budak didoni cuh kel. Kadang-kadang ora iso metu ngoten. Dadi lucu. Nek ngawuk niku ngoten. Pun. Engkang badhe kula aturaken. Zaman Nabiullah Nuh kabeh wong wis dadi wong mukmin. Sak kapal kabeh dadi mukmin. Tapi apakah kemudian ora ana wong kafir? Kathah. Zaman nabi-nabi sakbare akeh wong-wong musyrik. Artosipun, apakah akan menjadi jaminan bahwa kita anak-anak kita imanipun tetap wonten? Belum tentu. Sedeng muridé Nabi Nuh sing cedhak karo Nabi Nuh sing selamat ingkang dipun slametaken melalui kapal diulang terus-menerus selama ratusan tahun kalian Nabi Nuh iku wae ana tedhak turune anake putune sing imane ilang, apalagi kita sing ora tahu mondok, sing mondoke hanya puluhan tahun. Niki lho ingkang badhe kula aturaken. Mila ati-ati. Kunci saking awal ingkang bawa kula aturaken, maaf memaafkan kalau wau menika sedaya berangkat saking iman kita. Iman kita harus selalu kita jaga. Pertanyaanipun, kados pundi cara njogo iman? Kados pundi agar iman kita selalu netepi dateng ati kita? Ibu bapak ingkang kula mulyakaken, Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dawuhaken, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Artosipun kunci utama tengene donya menika kados ingkang dipun ajarkan Kanjeng Nabi, akhlak. Al akhlak qablal ilmi. Akhlak menika sederengipun ilmu. Kanjeng Rasul piyambak menika wong sing paling lengkap ilmune. Kanjeng Nabi menika dipun sebat piyantun ingkang sempurna ilmune. Kecerdasan otake. Lah kok mboten cerdas niku pripun? Kanjeng Nabi dipun paringi Quran, Kanjeng Nabi mengejawantahkan Quran kalau wau menika dalam bentuk hadis, dalam bentuk perilaku. Sing menika dipun cepeng dening para sahabat diturunke maring para tabi'in, tabi'in, tabi'in lan sak teruse. Niki nek ora wong cerdas ora ngarah iso. Diparingi ilmu secara global rupane Quran. Teng mriku namung menjelaskan tentang salat, kewajibane salat, ning salate apa mboten wonten. Kanjeng Nabi mengejawantahkan jelasno dalam bentuk hadis, salate zuhur, asar, maghrib, isya, salat fajar, limang wektu. Pertikele kaya ngopo? Kadang-kadang tengene hadis durung dijelaske. Ning secara global wonten. Iku nek mboten cerdas, mboten ngarah. Kanjeng Nabi niku cerdas-cerdase wong. Sempurna-sempurna ngalime wong. Ewa semanten dening Allah Taala dipun dawuhi, "Wa qul rabbi zidni ilma." E Muhammad, ucapkanlah. Ndonga, "Rabbi zidni ilma." Ya Allah, tambahkanlah ilmu kepadaku. Wis
sempurna ilmune, wis paling cerdas, tetep dikongkon jaluk tambahan ilmu. Boten tambahan dunya, boten tambahan sanes-sanesipun. Padahal wis paling ngalim sak dunya. Allah netepno Kanjeng Nabi tetep dikongkon jaluk maring Allah. Artosipun tidak mengherankan bagi Allah. Kecerdasane Kanjeng Nabi, kengalimane Kanjeng Nabi tidak membuat Allah gumun lan orang dati ada Allah niko menyanjung-nyanjung Kanjeng Nabi. Boten mulak no ono wong kok pinteri rakaruan, ojo disanjung, ojo kemengkek, ojo gumun. Allah gumun dateng Kanjeng Nabi, nyanjung-nyanjung Kanjeng Nabi niki justru ing dalam akhlakipun. Wa innaka ala khuluqin azim. He Muhammad, sak temening sira iku netepi akhlak sing mulya. Lha masyaallah, nggih. Ngilmune sundul langit mboten dipuji dening Allah. Muhammad ilmumu sundul langit mboten. Malah tetep njaluk tambahan ilmu. Ing dalam masalah budi pekerti, Allah menyanjung Kanjeng Nabi. Niki engkang akhiripun Kanjeng Nabi dawuh, innama buistu liutammima makarimal akhlak. Aku iki diutus dening Allah maring bumi iki mung hanya untuk menyempurnakan akhlak, mboten ilmune, tapi akhlake niku sing utama. Artosipun saking akhlak kita para bapak para ibu, akhlak kita turunakan datang anak kita, turunan kita, murid-murid kita, itulah kunci jaga iman. Saking akhlak menikolah jaga iman, saking akhlak menikolah jaga sekabiane perilaku manusia dalam konteks keseharian dengan manusia yang lain, dengan siapapun mereka. Mulakno Mbah-mbah kita rumiyin iku nggawe unen-unen. Ukhuwah kuwi ora mung ukhuwah Islamiyah tok. Ora mung persaudaraan antar wong Islam tok, tapi ana ukhuwah wathaniyah, perkawanan sebangsa. Ana ukhuwah insaniyah utawi basyariyah, perkawanan antar manusia. Padha wong Islame, apakah itu yang NU, yang Muhammadiyah, yang Jamiatul Wasliyah, jangan saling menuding. Kowe orang nganggo kunut ya ora apa-apa, iku urusanmu, sing penting kowe duwe dasar. Aku nganggo kunut ya coba aru-arui, aku ya duwe dasar. Nek wong sakniki beda, ning padha ora paham bedane. Siji nuding wong sing kunut, sing siji nuding wong sing ora kunut. Tapi salat subuhe mesti kawanan lillahi taala. Usolli fardhu subha. Nek subha as-subuh wa duha. Dibarengno kawanan lillahi taala. Masyaallah. Sijine nuding 20 rakaat, sijine nuding 8 rakaat. Gak tau traweh. Utau traweh hari-hari pertama, begitu hari terakhir gak traweh, ditakoni gawe jajan. Bapak-bapak ditakoni ngecat omah. Masya Allah, geger kok perkara ngoten mawon mulai biyen. Ketika kita menyadari ngaten ukhuwah Islamiyah, wes kaya ngopo ae kowe, sing penting padha wong Islami, selesai. Wes kaya ngopo ae kuwe, sing penting kita ini padha-padha menungsone. Aku dijiwit loro, berarti aku njiwit kowe ya loro. Aja saling menuding. Agamamu apa ae, agamaku apa ae, urusan kita masing-masing. Ning sejati ning awake dhewe niki menungso, ana kewajiban hubungan interaktif antar manusia. Ana kewajiban hubungan sosial yang cair antar manusia. Ini yang harus selalu dipertahankan.
Nek iku iso dilakono, insya Allah ora ana tukaran. Ukhuwah wathaniyah, sebangsa, padha-padha wong Tubane, padha-padha wong Surabayane, padha-padha Jawa Timure, padha-padha Indonesiane. Kalau itu kita sadari, ora ana tukaran. Lula niku teng Jakarta niku winginane kok geger mawon ngatos sak Indonesia melu gegrok kabeh. Niku karakter. Lho, Bu. Pak. Karakter niku penting, mulane akhlak wae lho akhlak. Jenengan medayoh teng ngene nggih omah kula. Nggih. Membuat senang kula. Nek jenengan medayoh teng omah kula kan kudune menyesuaikan kalih kula, nggih mboten? Jenengan medayoh kene omah kula kondo, alhamdulillah griya mriki kok seneng kula mambu kaya akulturatif. Wah, adem ora karuan. Kula mlebu omah mriki niku adem. Bareng kula munggah mrengak dhuwur, sampeyan niku ngenyek kula ta pripun? Gendeng bolong ngono muni enake ora karuan. Lho nggih justru bolong niku adem kula. Krana saged nyenengno, ah kopi metu. Teh metu. Jajan metu tak sugoi sampean. Tapi nek sampean teko-teko nyek omah kok panas koyo ngene, omah kok ngene, gak pas iku corake koyo ngene, omah kok koyo klentheng semacam-macam ngono. Wangsul ya wangsul sampean mulai-mulai. Sebab ora iso nyenengke. Wa darihim matum tafi darihim wa ardihim matum tafi ardihim. Ketika kita masuk ke dalam satu lingkungan, maka beradaptasilah. Ketika kalian berada di satu tempat, maka buatlah senang orang yang ada di situ. Niku kaidah santri. Mulane santri niku, santri pondokan niku lho sing mangane lipetan-lipetan niku. Niku teng pundi mawon saged urip. Kang Alizam Roji niku terahan ya iso urip. Niku Tuban ya iso urip. Mergo napa? Menyesuaikan. Nek kene masyarakat seneng piye? Melu, ah, melu. Nek kene senengane pengajian Ahad pagi, melu Ahad pagi. Penak. Jakarta niku karakter. Lah wong urip ning omahe Mang Udel, urip ning omahe Mang Udin, Mang Didin. Sapa neh? Edul. Sapa neh? Wong Bekasi, wong Betawi-Betawi niku. Urip ning kono kok nggawa karaktere dhewe, dhewe sijine nggawa karakter kono, sijine nggawa karakter kono. Tukaran. Coba kalau membawa karakter DKI, membawa karakter Betawi, nyaman semua, tidak ada tukaran. Niki lho ukhuwah. Jadi sekali lagi, sedaya menika wangsulipun dateng akhlak, al akhlakul karimah. Saget dipun pahami nggih runtutane mau nggih? Nggih. Sepuro-sepuronan berangkati saka iman, iman saking akhlak. Mun niku mawon intine. Iman saka akhlak. Para rawuh ingkang kula mulyakaken. Kang terakhir kula secara pribadi ngaturaken tahniah thayyibah dhateng panjenengan sedaya. Mbok pilih seselama sesrawungan kula kalih panjenengan beberapa kali kula sowan mriki wonten ingkang kirang meranani ngantos saat menika. Kula nyuwun agungipun pangapunten. Nggih. Yeah. Sampeyan ora usah muni sami-sami kula pun paham kok. Wajahe sampeyan niku wajah-wajah sumeh. Wajah-wajah ajer nyenengke. Dingkluk, ning dikule mboten ngantuk. Saestu, kula saestu tak titeni teng mriki niku. Wonten teng masjid yang lain niku pengajian niku sare. Tapi teng mriki tak mulai kebien sampai tak gue cerita-cerita wong Al-Falah Tuban iku nek ngaji kok ora ana sing ngantuk, padahal kula niku kabeh tak ingeti setunggal kok ora ana wong sing ngantuk. Dadi dingkluke niku dingkluk ngrungokke. Buktine napa? Ketika kula ngomong napa nyaut sing dingkluk mau sapa? Ngao nyaut. Nyaut umpama nek ana sing ngantuk ya bareng ana siji loro ngoten mawon sing kula ora ketok. Niki luar biasa Pak Ji, Masya Allah. Saestu kula nyuwun agungipun pangapunten. Pangapunten panjenengan menika lah ingkang dadosaken dalan padang kula. Semanten ugi
kula dateng panjenengan ugi semanten. Mbok bilih pas kula ngaji, pas kula nyampeaken panjenengan menika ketingal ono sing kurang piye, sing kula rasane wong iki kok piye, insyaallah sami. Sami-sami saling memaafkan. Mekaten nggih. Para ibu bapak ingkang kula mulyakaken, menikolah kunci saking perjalanan akhirat kita, pangapuran-pangapuranan. Kuncine teng mriku, Kanjeng Rasul wau niku. Baik ingkang sifatipun hakul adami ingkang sifatipun fisik utawi hakul adami ingkang sifatipun malia. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, mekaten pengaosan enjang punika mugi-mugi dipun paringi manfaat lan berkah dening Allah taala. Saestu-estu kula panjenengan sedaya angsal barokahipun Ramadan lan Syawal. Amin Allahumma amin. Alania Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. اللهم ابصر الفاتحة وببركة الفاتحة يسر لنا أمورنا حس المقاصد يا الله في الدين والدنيا والآخرة يا الله تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم اللهم اجعل يا الله أولادنا وتلامذنا وجميع رعايانا يا الله من عبادك الصالحين الصابرين الشاكرين الذاكرين الخاشعين القانتين الزاهدين المخلصين المخلصين المرزوقين العائدين الفائزين الآمنين المقبولين واجعل وإياهم يا الله من عبادك الذين أنعمت عليهم غير مغضوب عليهم ولا الضالين اللهم اختر لنا بخاتمة السعادة واجعلنا بحسن الخاتمة واجعلنا بحسن الخاتمة واجعلنا بحسن الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nyuwun hadiah Fatihah malih, sepindah malih kangge sedaya jamaah ingkang nembe angsal musibah-musibah, baik ingkang rawuh maupun ingkang boten, saking jamaah Masjid Al-Falah menika mugi-mugi saged dipun icalaken musibahipun, dipun paringi dening Allah, dipun paringi ganjaran ingkang lipet-lipet. Sedaya dipun paringi jembar rezekine fi taatillah, dipun paringi panjang umur fi taatillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli 'ala